Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulurku, aku ketemu ambek Cak Sukari ya. Sukari ku susuke su gede. Namung mung suge selamat, wah, suge sehat, gede brengose koyo cenggereng kutah. Oh. Situ dadi kutane pinter ngaji. Iki pinter anu ngelawak. Pinter macul. Aku pinter muklekno pacul. Enak aja rokoknya. Paling enak. Iku jenenge Parman Bacoran. Mari mangan sing enak iku rokokan. Iki Cak Sukari. Iki kampung iki jenenge kampung apa? Kampung Kutukan. Kayak aku takon penasaran bojoku. Kok iso disebut kampung kutukan kuwi apa ceritane? Dulunya mengutuk kutukan anu beluk. Beluk. Yo alah, berarti keluar Kalau sampai tak kira lek dikutuk, tak dongakno wong ndek kene kok kabeh kok mangko muga-muga ndek bojo loro. Ora yo. Oh, tak dongakno wong ndek kene kok mangko engko lek ngingu sapine mandul. Ora yo. Oh, berarti kutukan iku geni ngono yo. geni mengutuk kutukan anu beluk. Iku dek ndi? Beluke dek ndi beluke? Biyen bedaran iki niku istilah jane. Marono kampung jeding ngono. Itu kan gede jane Jedingan. gede rondo. Iya. Kok ngomong-ngomong udah bojo piro Cak yo? Satu. Satu. Waduh ya. Aku ya mek sitok. Tapi lek Mbak Darmo ku sitok ning kene sitok ning kono sitok ning kono. Penuh lah ya. Mek sitok. Menjro. Sitok. Ubur-ubur ikan lele. Ya. Aku sonjo nang omahe Cak Sukari le. Ayo. Bapak ditebu menek popo. Lek aku gak gelem mlebu, wah ora oleh popo. Tarik sih semongko.